Mlebu swarga, gak tau salat blas mlebu swarga. Mergo dekne pertama hari itu masuk Islam, delalah urung kober salat wis ana pengumuman perang. Melok mati. Mulane dakhalal jannah walam yasjud lillahi sajdah. Iki contoh wong mlebu swarga urung tau salat blas. Ya saya kan, nah ini cerita. Nah, ada konteks-konteks tertentu yang kamu itu tidak boleh mensyaratkan ideal. Nah, ini contoh-contoh sinau kula niki mboten niat sombong, ora niat pamer, kepen niat disaingi. Terus wong nak bener niku kudu wani dadi imam. Waj'alna lil muttaqina napa? Imama. Terus supaya ilmu atau kebenaran itu jadi masif. Terus kula jek emut dawuh bapak kula niki Nur Salim riyen ngaos Mbah Dolah, di antara gurunipun Mbah Dolah niku riyen ora pati cocok mbek wong tawaduk bapak. Kula riyen nggih eskal, wong tawaduk kok gak cocok. Bareng kula mun tuwa niku pancen wong tawaduk ku mau tanggung jawab. Kon mulang ya ora gelem, nek ana wong salah seneng ya ora karuan. Kon pengurus masjid ya ora gelem, kon ana masjid salah seneng ya ora karuan. Terus tawaduk zaman akhir itu dinggo menghindari tanggung jawab. Mboten jenengan mawon jenengan. Kon khutbah ra gelem, bareng ana khutbah salah ku roh. Kula nate diparani tiyang niki kisah nyata. Gus, khutbah mboten wasiat bitakwa sah napa mboten? Ya sakjane rasah, tapi kok nganti roh iku nak ra sampean hasud iku ora mungkin. Mergo sak roh kula saleh-saleh iku nak khutbah nak Jumatan kok ngarep terus wiridan. Nak santri-santri sing setengah saleh teko guri pas komat. Jadi kemungkinan sing roh detail iku rodok hasud tapi. Mulai rodok ngamuk tamu kula niku. Mboten Gus, kula roh tenan kok iso roh carane sepundi. Kula niku roh rasane dadi wong saleh, nek ana khutbah ya eling Pangeran nangis dadi ora kober roh imame salah ta ora. Sampeyan ora rasane dadi wong saleh terus suwe kadose ngoten. Dadi wong kok nganti ora salah wong mesti ana masalah. Nganti roh detail salahe ning ndi. Ya kecuali yo audisi pancen kedah posisi ke sing biji napa audisi khotib lah itu memang. Nah, niki cerita, nah niki cerita sinau kula pertama kangge kitab cetakan sing biru niki riyen, niki sesuai riyen Mbah Mun nate maos kitab niki. Terus niki contoh-contoh mawon. Ini catatan-catatan kula ketika sinau Syajaratul Ma'arif. Jadi sedurunge kula populer niku kula sinau ngantos ngeten. Jadi sampean boleh bersaing, boleh. Niki kan urusan ilmu. Waj'alna lil muttaqina napa? Jadi nak hasud sing berperadaban maksudnya terus nyaingi sinau nggih. Nak seneng nggih sing berperadaban, aja seneng tok salaman nyucup diwolak-walik ora gelem sinau. Terus warga nunut. Wah, niku seneng ngel-ngelo kiai jenenge, mboten seneng kiai tapi seneng ngel-ngelo napa? Kiai. Ngamale pas-pasan kepinginnya gaduli kiai. Ribet nih. Nah, di antara kelebihan beliau ini hormat Mbah Minan ini sebagai ahli Quran. Kulo niki gak jare wong akeh wis keceluk pinter. Niku wae kagum ambek Syekh Izzuddin bin Abdissalam. Iki nggih kula mun kadung anggota, ndekne ketuane Sultanul apa ulama, ndekne wis raja. Kene gelem ora gelem anggota kan mun kuotane mun telas sing dadi raja mun niku mun telas. Begini simpelnya beliau cara memahami Quran. Misalnya babun, misalnya kalau beri contoh fi khidmatir rajul ahlahu, bahwa seorang lelaki itu harus mengkhidmati keluarganya. Ini nak nyontok sederhana. Misalnya idz qala Musa li ahlihim umkutsu, terus inni anastu nara, terus Nabi Musa ngendikan sa'atikum minha bi khabarin au jadzwatin minan nar la'allakum tashalun, atau berbagai ayat lah yang setema dengan itu. Istri saya, kamu di sini saja, saya ngambil api itu. Dengan api itu mungkin kita bisa tashthalun, bisa menghangatkan diri. Itu beliau mengebabkan fi khidmatir rajul ahla. Jadi orang wong lanang ana kowe wedhik sing blonjo, kowe wis golek dhuwit, iku gak Nabi Musa berarti. Mergo Nabi Musa ketika ada sesuatu yang ngambil peran beliau itu dibabkan fi khidmatir rajul ahla. Begitu juga ngrasani yo ana sing rada islami. Iku dibabkan faslun fin namimah lisulhi, bab bahwa adu-adu boleh, melaporkan kesalahan orang lain itu boleh, tapi demi kebaikan. Terus beliau dalil waja'a rajulun min aqsal madinati yas'a qala ya Musa innal mal'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka. Ora ya adu-adu. Tapi demi supaya Nabi Musa selamat. Misalnya ana wong sampe nyantet Gus Fatah, tak omong Gus Fatah, "Gus, maca hizib sik iki ape disantet." Ngoten niku angsal kersane. Tapi nek sampeyan wis dadi wali ora usah maca, wis ora mandi santete. Misale itu dibabkan ada namimah, di situ ada namimah karena si orang ini memberitahu Nabi Musa, "Innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka." Ini orang-orang bermusyawarah mau membunuh kamu. Terus fakhruj inni laka minan. Itu disebabkan namimah. Tapi di saat yang sama ayat itu diulang, dibabkan faslun fil musara'ah fi napa iku fi daf'i safkid dima. Dibabkan lagi. Bab bahwa untuk menyelamatkan darah itu harus tergesa-gesa. Dibabkan lagi. Waja'a rajulun min aqsal madinati yas'a, bukan yamsi tapi yas'a. Karena ini untuk menyelamatkan pembantaian atau pembunuhan, maka yang ingin menyelamatkan harus yas'a. Orang mlaku sak kobere tapi yas'a. Yas'a itu mlayu, ada unsur kesusu. Nah, itu hebatnya. Jadi dari situ nanti sampean pinter dhewe maksudnya. Jadi kata kuncinya itu di yas'a. Akhirnya kita tahu, oh iya, fafirru ilallah. Mosok ape jamaah mlaku. Diceluk mitra dagangnya mlayu, diceluk Pangeran mlaku. Makanya semua ayat tentang kebaikan fafirru ilallah wasari'u. Semuanya harus. Makanya saya itu mensyariatkan di pondok saya, nak jamaah mbuh pira kadare kudu ono mlayune. Guling-gilingan kowe tau entuk kuota iku ya mlayu wonten dadi. Jadi malah ngaji mau kutang do mlayu, ora pati seru niku, kudu mlayu nganti tiba, dadi kaya itu. Karena memang perintah kebaikan tuh fafirru napa? Fafirru ilallah wasari'u. Nah, ketika orang yang mencintai Nabi Musa ingin Nabi Musa selamat, itu Quran redaksinya waja'a rajulum min aqsal madinati yas'a, bukan yamsi tapi jadi ono unsur si ayah ono mlayune. Sebab itu tawaf yo pantese ono mlayune. Sa'i ono sa'i. Nggo ono ben ono seru-serune. Maksudnya wis dadi kangen Pangeran iku seru. Ora terus santai. Wis santai wonge gendut wis ra tok. Ini contoh-contoh cara memahami Sultanul Ulama Sayyidin bin Abdis Salam. Jadi sampean setelah ini nak maca Quran itu insya Allah tambah pinter. Yo kudu pinter. Nah, kemudian misalnya cerita bab seseorang itu boleh memuji dirinya. Jadi sama nanti kelebihan, misalnya ireng banget gak ada kembarannya, itu boleh memuji dirinya. Atau saat kelas paling istiqomah gak naik-naik, boleh memuji dirinya. Paham ya? Itu boleh. Nak nyebut yuk detail, kalau lagi gumun, wong kok pinter ngono. Babu dzikri rajul manaqiba nafsi. Bab seseorang menyebut kelebihan dirinya. Terus beliau cerita, semua nabi pasti memaklumatkan inni lakum nasihun amin. Saya ini penasihat yang bisa dipercaya. Nabi Yusuf memaklumatkan dirinya inni hafizun alim. Jadi semua nabi itu, Nabi Sulaiman malah lebih seru lagi. Ulimna mantiqat thairi wa utina min kulli. Aku apa sing ra duwe? Duwe kabeh. Bojoe kabare 100 piro, wah itu akeh. Ana sing muni 1000 malah. Cerita dhisik, mboten ngono mbok lakoni. Artinya orang-orang dulu itu, orang-orang yang sudah selamat dari riya itu biasa ulimna mantiqat thairi wa utina min kulli. Terus niki cerita, kula riyen niku ya iskal mbek Mbah Mun, mbek bapak. Senengane kancanan wong mlete-mlete. Bareng kula tuwa niku seneng kancanan wong mlete. Mergo gak melas. Kula riyen wong mlete niku bapak akrab, Mbah Mun akrab. Kula niku tonggo melarat, mlete ora kok. Tak takoki, "Mbah, sampean melarat kok tenang mawon?" "Lho, melarat mbek sugih bedane apa?" Wong sugih mangan sak piring wareg, aku ya sak piring wareg. Wong sugih ku nek esuk iku duit 10 juta ra iso ngopi ya susah, aku iso ngopi. Wis pokoke ndekne nganggep padha mbek wong sugih. Mletene ra karuan. Tapi justru iku dadekno syukur. Kowe ketemu wong melarat melas wis ribet. Wong sak donya kok duwe kabeh kecuali aku. Sak donya seneng kabeh kecuali aku. Iku ora tawadhu, gak syukur. Mulane kula ge seneng sampean rapati iso ngaji lah nggo kitab. Iku yo anggep wae utawa orang wong rong disinaoni kok nggawa kitab. Iku cara Mbah Sahal wis gak masuk. Riyen Mbah Sahal ngaji Mbah Zubair syaratnya kitabe kudu tau disinaoni. Kula anyar mau ora regane tok. Ini mboten ngenyek, ini fakta nih, mboten betul. Nggih istighfar nggih, monggo istighfar bareng. Astagfirullahaladzim. Lha terus riyen niki ijazahe Mbah Mun, nggih ijazahe Mbah Sahal. Aku pinter. Ini dawuh Mbah Sahal tenan. Kowe ros sebab aku pinter. Nggih kertos jenengan anak kiai, putune kiai, kowe santai ae. Mergo Mbah Sahal niku sepupune Mbah kula. Kula mbek keluarga Kajen, keluarga, cuma kula kalah tuwa. Ngene diotar-atur ngene. Jane nggih padha-padha dzurriyah Mbah Mutamakin, wong kalah tuwa wis gombar-gambar diatur. Wong barang apik, guys, nurut mawon. Dados Mbah Sahal niku pas ngarang Thariqatul Husul niku disarang ketika ngaji Lubul Usul kalian Mbah Zubair. Aku di grup sing alime udah mbek aku. Beliau nyebut sekian teman. Iku kanca sinau. Terus dia murid sing tak nggo latihan mulang. Korban lah, korban dienggo latihan. Terus ngaji Mbah Zubair. Jadi ngaji Mbah Zubair sakwise sinau mbek kanca sing setingkat, ya bar mulang. Jadi ketemu Mbah Zubair itu ngaji yang ketiga. Ya pinter banget. Sampean kan ora, halamane ora roh. Mau rogane roh. Kuwi kadang getun kok larang temen. Ayo salamat ra barokah, tapi wis lumayan. Akhirnya niku kula tiru dawuh Mbah Mun, kula niku maca kitab niku. Niku mboten, niki spesial format Mbah Minan kula cerita. Kena ngaji aku hakku sinau se. Saiki sorogan itu gak mungkin. Kiai-kiai sibuk, santri ya akeh. Dhisik zaman Mbah Zubair santrine rong sebanyak saiki. Kowe sinau tahqiq, engko nek aku maca ngger wacana enam padha terus berarti kowe pinter. Misalnya Naibul Fa'il mbok waca jer, sebelumnya kiaimu maca rofa kan keliru. Jadi kowe maca sik mandiri. Bareng mbok waca mandiri, jebule Mbah Mun maca misalnya tajibu apa as-sholatu ala kulli muslimin, jebule Mbah Mun ya baca gitu, berarti wis setengah pinter. Lah misalnya tajibu waca tajubu. Maknane iku tajubu, maknane iku ya jabun dakar iku maknane apa? Putung ya. Oh, kacake wis kathok. Lah misalnya terus diwaca. Engko misalnya sak kuras atau 2 halaman kan ketara sampean. Dari sak kuras salah loro, was berarti setengah alim kan. Sak kuras kok salah kabeh. Goblok banget ya. Nah, terus tak separuh berarti Mbah Mun ilmune kacek 50%. Wis GR-GR sithik, tapi seperti itu. Nah, sehingga kowe ngaji ku membawa bekal. Lan kula sakniki termasuk ngaos Fathul Wahab. Kula niku sorogan Fathul Wahab kalian Gus Gus Sarang. Niku wani mesti kula riyen ngaos kalian Mbah Mun. Di ngaji ki biasa ditakoki Mbah Mun. Ya kula nggih siap, pancen sinau riyen. Nah, supaya sinaumu mantep, golek kanca sing selevel. Kula riyen sederenge ngaos biyen sinau mbek Gus Sofur, mbek putra-putrane yai. Riyen zaman Mbah Sahal mbek beberapa teman yang disebut. Maksudnya niki mboten nyindir, jadi sok pertemuan berikutnya kudu ngono, awas sing. Wis dijazahi jebule pancet. Gak ada perkembangan. Nggih, anggap nggih, pokoknya kalau pertemuan berikutnya kok tidak seperti itu berarti kriminal nggih, sakseni nggih. Iki nggih berarti napa? Kriminal. Ya ilegal ya kriminal. Karena dengan cara seperti itu kita iso mandiri. Jadi sebetulnya zaman ulama dulu yang kiroah alasnya tidak hanya Quran, sekarang itu tinggal Quran. Yang kiroah napa? Alas. Lalu ini kalau ngaos kalian santri-santri niku tenggene Irsyadus Sari ini wonten keterangan wa kana Malikun ya'ba asyaddal iba. Imam Malik itu nggak mau sama sekali beliau baca kitab. Jadi Muwatta selama itu belum pernah beliau baca. Padahal sing ngarang ini. Jadi nak jok ngaji kudu dekne sing maca. Nak ana wong njuk ngaji Muwatta iku kudu sing ngaji sing maca. Ana sing ngaji Muwatta 16 tahun, 2 tahun roh Imam Malik maca Muwatta. Jadi sampai ngaji ya meruntus, rebutan go guri wong. Rebutan go apa? Guri. Kok ngarep kok maca lam tardiman ribet kan. Lha ngene to, Gus, iku opo Gus lam tardiman digoleki ning kamus ya urip matine urip matine ya. Bapak itu lam taro ora ningali sapa mar'ah daman ing getih. Dene macane dadi sitok lam tardiman. Entek sorofe Gus Salim, entek. Sorofe nganti nakune entek ya ora iso macane apa? Lam tardiman. Kula sing kecelok ngalim ora iso, ora apa lam tardiman. Mosok Gus jenengan kamus berjalan ora mana. Lho kok malah nyalahno aku. Mosok Gus jenengan kamus berjalan ora mana lam tardiman. Akhirnya itu dicek kitab goreng kitab. Jebule lam taro daman diabrak ke lam tardiman. Nah, repot kena amatir-amatir. Terus kelebihannya Sultanul Ulama sinten, Syekh Izzuddin bin Salam itu menjadikan sesuatu itu mudah. Jadi kata yas'a di situ itu kowe nak nyelametno wong, misalnya orang fakir ra mangan, kalau hari ini tidak kamu kasih makan, dia mati. Harus ya, aja sak kobre, aja sak ilinge, harus ada unsur apa? Nah, kemudian peristiwa itu diumumkan, nah, itu khasnya beliau. Maksudnya diumumkan gini, dari peristiwa Nabi Musa yang dinasehati mala'un min qaumi Fir'aun, terus babul musaro'ah fil khairat. Jadi tidak hanya dalam konteks ikramul yatim atau it'amut tho'am, tapi di semua kebaikan harus ada unsur apa? Yas'a, musaro'ah. Lah, ono ngaji terlambat, barang wis ora mutu blas. Karena ndak musa. Sofyan As-Sauri itu dadi wali ora krana wiridan sewengi-wengi 10.000, mboten. Ndekne iku asal usule dadi wali, wali pertama, suwe-suwe ya wali suwi. Niku nak sholat sedurunge adzan wis ning masjid. Wis mau ngono tok. Ditakoki. Angger jam nyamene iku Pangeran manggil. La takun kal abdis, kowe aja budak sing elek. Moro ngenteni diceluk. Wis ngerti majikan tiap jam 7 iku nyeluk. Lho, kok tetep ora rono. Lah, tapi nek wis ning kono lho setempe. Dadi kejogeman dadi kawula sing elek. Marane ngenteni diceluk. Lho, kan elek. Wis ngerti kayak ini nak jam 7 iku nimbali lho cek ae goleki wae. Kadang cek adus, kadang cek ngopi. Lho, iku cah dalem cap opo? Mboten iki, mboten nyindir, iki cerita. Lho kan lah nggih. Keluarga Kajen kan terkenal akeh waline, niki cerita daftar dadi wali niku dimulai dari dong ya, setuju ya? Awas nek keliru. Jadi aku iku isin mbek Pangeran. Anggere yamono diceluk kok ngenteni. Jadi kira-kira hayya ala sholah iku Sufyan Asari jawab, "Sampun, Gusti." Nah, kowe kan gak muni sami'na wa atho'na, tapi jek angon, ono jek dagang. Malah harus muni ngene. Oh, cucu kesadan. Malah nyalahno. Jadi ya mau berasar saya cucu kok wis maghrib. Jadi dianggap problem apa? Ibadah. Oh, rai-rai. Jadi wali itu sebetulnya, jadi wali itu terutama cara berpikir. Ibadah badannya itu tidak mempercepat orang jadi wali. Yang cepat itu cara berpikir. Mulane dawuh Imam Bukhari, Allah Ta'ala itu paling didelok cara berpikir. Mulane itu juga yang menjadi pinter Imam Bukhari. Ketika beliau ngendikan, kenapa kebenaran harus i'tiqadian, bukan sekedar qaulan wa fi'lan. Li'anna Allah Ta'ala yaqul walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum fa asnadal kasba ilal qulub. Jadi nek atimu ku salah, berarti kasbumu yo salah. Jadi qulub ku duwe kasbu. Buktine Allah ngendikan bima kasabat qulub. Jadi wong kudu atine, misalnya Allahu Akbar, memang pas iku kowe menyepelekan semua selain Allah. Lho, kula niku asline nggih radi jereh, tapi nek ana nggon kok akeh wedene kula nggih biasa. Ora kok krana kula niku kendel, mboten. Nggo iling-ilingan nak sing Allahu Akbar jenengan, Gusti, mboten hantu. Ben sawangane kendel. Itu orang-orang dekat Allah pasti begitu. Jadi Sufyan Asauri ini ora ditakoki, jenengan kok mesti teko sederenge adzan? Aku iku isin mbek Pangeran. La takun kal abdis su, aja koyo kawula sing elek. Moro ngenteni di celuk. Nah, misalnya tiap jam 7 kowe juk gaekno kopi bojomu, terus tiap gawe juk ngomong, "Goblokmu lho, tiap jam 7 kan ngopi, nak ora tak kongkon." Bocah kok gobloke ngono. Mesti kowe protes. Lah, nak malaikat tuh pikirannya koyok kowe, ngono maksudnya iki cerita. Berarti sing teko bar adzan goblok kabeh. Eh, muga-muga ora, iki mau cerita misalnya. Muga-muga malaikat ora koyok kowe, paham ya? Maksudnya tekane malah pas kumat. Malah akeh sing masbuk bisa dong. Jadi ini cerita, maksudku, tapi iku carane dadi wali. Nah, ora ya ora apa-apa. Tetep mukmin, tetep napa? Mukmin. Sementing ngerti ceritane dadi wali ini ngoten. Jadi sampean pikir jadi wali ku terus ibadah paling top niku mboten. Sing tapi i'tiqadul qalbi utawa farahul qalbi billah, isti'nas billah niku tinggi. Mane kata wali sing top disaingi wali sing nyaman be Allah. Masyhur cerita. Ada seorang wali yang tiap dalu ibadah, jungkung, istighfar semua. Sampai saking GR ini ya, wali yang kayak saya itu sinten? Dijawab Pangeran nang alam kasyaf, ora usah takok carane piye, ora wali yo. Dijawab Pangeran, iku lho sing turu pinggirmu iku swargane setingkat kowe. Kok saged, Gusti? Jawab Pangeran lucu. Kowe iku amen ibadah iku mbek aku rada wedi. Dadi sawangane aku iku ora pati apikan. Iku mergo ngerti aku apikan, mulane turu. Dadi saking yakine Allah iku apikan. Jadi ra istighfar ya Pangeran tetep apik wae, ora pati tahajud ya apik. Dadi mau wajib tok sing dilakoni. Lho, ngono iku ya wali. Tapi aja tiru. Kena niru kan jenenge copy paste, bajakan napa? Sing wali asli di pikiran ngono. Nah, sampean kan di pikiran ngono mergo napa? Bajakan. Iku sing ilegal iki napa? KW. Jadi dia nyaman dengan Allah. Saking nyaman ini ibadahnya pas-pasan. Tapi mergo nyaman mbek Allah. Akhirnya wali ku takok, "لماذا يا ربي أمن مكري فراح." Dekne ngrasa aku apikan. Mulane ditinggal turu, ditinggal santai. Mergo ngerti nek aku iku, aku iku amen ngono, sawangane aku piye. Tapi aja tiru lho, iki cerita. Niki mboten ijazah, niki cerita ilmu, mboten ijazah, sama sekali ndak. Cerita ilmu, napa? Cerita ilmu. Jadi ibadah itu dimulai dari فراغ القلب. Mulane dari Sofyan Ats-Tsauri lagi, wong fasik sing arep-arep rahmati Allah iku luwih apik timbang wong taat sing di keyakinan لا تنال رحمته إلا بطاعته. Mergo wong sing terlalu taat terus sawangane Allah ora bakal ngekek rahmat kecuali dekne. Tok. Iku ora gambar Pangeran, sawangane Pangeran ra di fadl, gak di rahmat. Pangeran udah dianggap transaksi, gelem ngekeki mangan adekne tahajud, gelem ngekeki mangan adekne istighfar. Zaman dekne urung iso istighfar apa ora mangan? Artinya gini, kalau cerita bahwa kesalahan berpikir itu fatal. Maksudnya kesalahan berpikir itu ojo kok terus gua anggap ijazah jare Gus Pak apik ngene. Oh, bocah ora pinter, ora goblok iki. Betapa bahayanya salah berpikir itu, natijahnya itu betapa bahayanya salah berpikir. Mulane lah itu termasuk pinter Izzuddin bin Abdis Salam. Kenapa agama ini لمن كان يرجو الله واليوم الآخر? Ada kata يرجو di mana nih ngeten? Ono rojo terkenal bengis. Tiap wong salah ditangkap, tiap disalah ditangkap. Kowe ora kober duwe يرجو. Kowe ora kober di arep-arep. Tapi nganti wong di arep-arep ku mergo apa? Kowe sowan Mbah Mun mergo yakin disangoni. Kowe sowan kiai-kiai yakin dikei mangan. Yo arep-arep tok iku dadekno berpikir yang baik. Mulane يرجو penting. Kenapa kita roja sama Allah? Karena Allah punya reputasi. Zaman aku cilik ora iso salat ya dikei mangan. Zaman aku rong ngapal alfiyah ya iso seneng. Zaman aku rong sugih ya dolanan layangan wis seneng. Artinya Allah punya reputasi bisa menyenangkan kita. Kemudian reputasi yang sama kita bawa sakwise balig ya kita roja ning Allah, sakwise tua ya roja. Sampai apa mati hubungan kita ambek Allah ya roja. Dan nganti iso roja itu bukti kowe biji Allah iku zat sing reputasinya tuh memberi. Lu roja kowe kok ora iso. Wah, saking sombonge wong rojak kowe ora iso, padha karo darani لا خير منك يا ربي فلا نرجوك. Lu wak kriminal. Mulane agama iki لمن كان يرجو. Kowe ora iso maknane ngono, nek gak wali ora yakin ra iso. Maksudnya sing wali Izzuddin, sampean ora usah hasud mbek kula. Terus mbok jajal, Gus Pak wali tenan ta ora? Nek timbang kowe tetep dur, aku yakin. Ini mboten urusan sombong, urusan motivasi. Jadi kata لمن كان يرجو itu masalah. Maksudnya masalah sing kudu mbok lakoni. Ana wong nganti wani njuk ijazah badolah, mergo yakin kok dikei. Njuk mulang Mbah Sahal, Mbah Sahal kula ulang, oh yakin. Mbah Sahal nek urusan ngaji mesti seneng. Ana wong njuk ngaji kula, kula seneng urusan ngaji. Lu modal arep-arepmu bukti husnudzon, bukti kowe nganggep reputasine orang itu memberi. Kowe tahu jaluk wong sing terkenal medhit ya jauh. Gak pernah kan? Mergo kowe yakin wong iku gak akan memberi. Artinya sekedar hubungan dengan Allah roja itu sudah reputasi ubudiyah sing luar biasa. Lah di sini terus Sayyidina Umar ngendikan أفضل العبادة انتظار الفرج. Apa-apa ibadah pokoknya ngenteni seneng. Wis ora seneng lah ngenteni ya pokoke. Kayak kowe elek lah arep-arep ganteng, suatu saat tetap ganteng. Carane piye? Mlebu swarga. Ora usah ning salon. Engko mlebu swarga langsung apa? Di bojo elek ngono, arep-arep terus suatu saat di bojo ayu. Carane piye? Mlebu swarga. Engko wis ora ono bojo judes, ora ono bojo njuk blonjo, ora ono. Lah nek kowe wis bojomu elek judes, mlebu neraka bar. Selawase ora bakal dhewe. Kartu mati, Gus. Kertu mati. Nah, kowe maknani Quran iku koyok Syekh Izzuddin maknani Quran. Jadi لمن كان يرجو, kok cukup waca tok. Kowe maca tahfidz wis bener, يرجو wis maca bener, tapi kira roh maknane. Maknani wong hubungan mbek Allah iku kudu ana يرجو. Cara santri dhisik dolan ning kancane terkenal lomo sata ya. Kelas wis wani lunga sangu sak umbalan. Saking mantepe entuk apa? Entuk balen ya. Dhisik ngantos ngoten iki. Angger ana wong kok dolan ning nggonem sangu wolak-walik, itu berarti terkenal medhit. Gak jali. Dhisik ku saking ana wong kok terkenal lomo, sing dolan wani ra mangan, ya wani ora sangu. Ya padha kita urip mbek Allah nggih ngoten. Ning donya ora sangu wis sewante. Di pangeran sing Rahman Rahim. Meraya elek santai. Sekolah ora tau munggah ya santai. Jute sing ra munggah ya tetep urip lho. Sing ora SE ya akeh sing sugih. Pokoke untung. Ya iki setuju ya. Pokoke kok kira-kira ngajine model ngono. Ora usah urut, kang ora khatam wis. Gak yakin potongan gak meyakinkan. Mau niku guys, jadi kaidahnya gitu. Jadi lafat itu biasa, tapi di bawah atau di apa pakai sentuhannya Syekh Izzuddin jadi luar biasa. Jadi kata يسعى tadi وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى. Artinya untuk kebaikan itu harus يسعى, gak boleh sak kobere. Makanya polanya sama ففروا إلى الله. ففروا mlayu, maknanya mlayu tak mlaku? Mlayu. Nggih mesti ben seru ya, ben seru. Terus musyaroah وسارعوا إلى مغفرة. Terus walikane juga diulang. فإن الله تعالى ذم تاركيه. Karena Allah itu mengkritik orang yang meninggalkan nasyat, meninggalkan firor. تاركيه jamak mudzakkar salim, saka tarikan nasyat. Terus dijamakno dadi تاركيه sing ninggal nasyat, sing ninggal mlayu. Iku إن الله تعالى وصف المنافقين. Wong munafik disifati piye ketika salat? وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. Mulane kena ape ana komat kok mlaku, ana adzan mlaku bae kukur-kukur. Maca ayat وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا. Kowe mirip sapa jajal? Dadi nek ana kancamu mlayu bae kukur-kukur. Wah, kowe iku mirip iki sing aku ففروا. Lha iya kan, ketika Allah Ta'ala nyifati orang munafik itu gimana? Ketika menuju kebaikan, kamu salah sak kobere. Sementara orang-orang lain وسارعوا. Dong ya. Jadi nanti lah kira-kira seperti itu di semua bab nanti Izzuddin bin Abdissalam seperti itu. Jadi ya, semua kebaikan harus ada unsur firor. Kalau firor sprint ketok abot ya musaroah. Sementing ojo sak kobere, karena sak kobere itu صفة المنافقين وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. Hasud nggih ngoten. Misalnya ki ana wong mukmin di bojo ayu sugih, padahal raine wong mukmin iki elek misalnya. Terus kowe hasud ra oleh. Ra oleh mergo ciri utama munafik ku إن تمسسهم حسنة تسؤهم. إن تمسسكم حسنة تسؤهم. Ciri utama orang munafik itu kalau ada orang mukmin dapat kebaikan dia galau. Terus وإن تصبكم سيئة يفرحوا ya kowe ngkor, wih kok mirip aku. Munafik tulen. Wis pokoke ngono. Pokoke kowe ngaji Quran nganti koyo ngene iki, napa? Dong ya, siap ya? Jadi sok pertemuan kedua wis do sinau, Gus. Ya sinau sinaune piye?